Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qawla wala quwata illa billah. Wa sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa maddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babulah utawi iki iku bab mertelaake lapat lah. Iklam werwa sapa sira anala ing sak temene lapat lah. Iku tang sibu nasupake apa lapat lah. An-nakiroti ing pira-pira isim nakira binggoiri tanwinin kelawan tanpa tanwin. Ida basarot ing dalem nalikane tetemu apa an-nakiratu isim nakira walam tatakaror lan ora bulan baleni apa lalapat lah. Yakni ngersakake sapa Kyai Misunef analah ing sak temene lapat lah iku an-nafiyatu kang nafiake apa lapat lah lil jingsi maring jenis tang sibu kang nasupake apa lapat lah al isma ing isim wa tarfa'u lan ngerufaake apa lapat lah al kobaro ing kobar misla inna ing kaya sepadane amale lapat inna lakinaha tetapine lapat lah iku tuk tasu dikhususake apa lapat lah binakiroti kelawan piro-piro isim nakiro. Fala tak malu mongko ora bisa ngamal apa lapat lah fi ma'rifatin ing dalem isim ma'rifat. Wa yustarotu lan disyaratake apa ang tubasiro yen to tetemu apa lapat lah anakirota ing isim nakiro wala tatakaror lan ora bulan baleni apa lapat lah. Fa in dakulat mongko lamun manjing opo lapat lah alama ing atase lapat laisa kang ora ono opo ma iku mundufan iku mundhof wala sabian lan ora kang diserufaake bil mundhofi kelawan mundhof. Fa inahu mongko sak temene ma iku isine lapat atau isim. Fa inahu mongko sak temene ma iku yubna dimabniake opo ma alal fatki ing atase karukat fatkah nakwu la rojula fidari umpamane contoh lapat la rojula ora ono jenise wong lanang iku maujud fidari iku ing dalem omah. Fala mongko utawi lapat lah iku nafiyatun kang nafiake apa lapat lah lil jingsi maring jenis tak malu kang ngamalake apa lapat lah amalah inna kelawan koyo amali lapat inna tang sibu kang nasupake apa lapat lah al isma ing isim wa tarfa'u lan ngerufaake apa lapat lah al kobaro ing kobar. Warajula utawi lapat rajula iku ismuha dadi isime lapat lah mabniun kang dimabniake apa lapat rajula alal fatki ing atase karukat fatkah fi makali nasbin ing dalem panggonane nasab. Wa fidari utawi lafat fidari jarun kang ngejirake apa huruf fi wa majrurun lan kang dijirake apa lapat adari muta'alliqun kang gumantung apa lapat fidari bimakdufin kelawan lapat kang dibuang iku kobarun dadi kobar. Wa indakolat lan lamun mlebu apa lapat lah ala mudhofin ing atase mundhof ausabiyin utawa isim kang diserufaake bil mudhofi kelawan mudhof fa innaha mongko sak temene lapat lah iku tang sibu nasupake apa lapat lah hu ing mudhof wala yubna lan ora dimabniake apa mudhof naku langgu lama safarin kadirun umpamane contoh lapat langgu lama safarin ora ono punakawan kang lunga iku kadirun kang teko atau kang hadir. Wala tolian lan ora ono wong kang munggah jabalan ing gunung iku maujudun kang maujud.
Wa i'rabul misali utawi i'rabe conto al awali kang kawitan iku la utawi lapat la iku nafiyatun kang nafiake apa lapat la lil jinsi maring jenis wa gulama utawi lapat gulama iku ismuha dadi isime lapat la mangsubun kang diwaca nasab apa lapat gulama bil fatkati kelawan karo kat fatka ad-dairati kang pertelo apa fatkai lapat gulama wa safarin utawi lapat safarin iku mudhofun kang dimudhofake apa lapat safarin ilaihi maring lapat gulama wa kadirun utawi lapat kadirun iku kobaruha dadi kobare lapat lah wa i'rabul misali wa i'rabul misali utawi i'rabe conto asani kang kaping pindho iku la utawi lapat lah iku nafiyatun kang nafiake apa lapat lah lil jinsi maring jenis wa tolian utawi lapat tolian iku ismuha dadi isime lapat la mangsubun kang diwaca nasab apa lapat tolian bil fatkati kelawan karo kat fatkah ad-dairati kang pertelo apa fatkai lapat tolian wa jabalan utawi lapat jabalan iku mangsubun kang diwaca nasab apa lapat jabalan bitolian kelawan lapat tolian ala anahu ing atase sak temene lapat jabalan iku maf'uluhu dadi maf'ule lapat tolian li anahu krana sak temene lapat tolian iku ismu fa'ilin rupa isim fa'il ya malu kang ngamalake apa lapat tolian amalal fi'li kelawan koyo amali fi'il wa maujudun utawi lapat maujudun iku kobaruha dadi kobare lapat lah wasabihu bil mudhofi utawi sibe bil mudhof wa yo asabihu bil mudhof iku ma lapat tu'uliko kang digumantungake apa bihima ai tegese itasola tetemu bihi kelawan ma apa sayun siwiji-wiji minta mami maknahu saking sempurnane maknane emah marfu'an kali diwaca rufa kana mongko ana apa emah nakwu lakobikan fi'luhu mamdukun umpamane contoh lapat lakobikan ora ana wong kang ala apa fi'luhu penggaweane kobik iku mamdukun wong kang dipuji fa fi'luhu mongko utawi lafat fi'luhu iku marfu'un kang diwaca rufa apa lafat fi'luhu bikobikan kelawan lapat kobikan ala anahu ing atasi sak temene lapat fi'luhu iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat kobikan au mangsuban utawa kang diwaca nasab nakwu latolian jabalan kadirun umpamane contoh lapat latolian ora ana wong kang munggah jabalan ing gunung iku kadirun kang hadir atau kang teko au majruron utawa kang diwaca jer bikarfi jarin kelawan kurup jer nakwu la koiron min zaidin ing dana umpamane contoh lapat la koiron ora ana wong kang luwih bagus min zaidin tinimbang zaid iku ing dana ana sandinge ingsun fa min zaidin mongko utawi lapat min zaidin jarun kang ngejirake apa kurup min wa majrurun lan kang dijirake apa lapat zaidin muta'alikun kang gumantung apa lapat min zaidin iku bikoiron kelawan lapat koiron fa ilam tubasir mongko lamun ora tetemu apa lapat telah ha ing isim nakira wajaba mongko wajib apa arrafu kawaca rufa wa wajaba lan wajib apa tikra rula bulan baleni lapat lah nakwu la dari rojulun wala imro'atun umpamane contoh lapat la dari ora ono iku tetep ing jerone omah rojulun utawi wong lanang wala imro'atun lan ora utawi wong wadon fala mongko utawi lapat lah iku nafiyatun kang nafiake apa lapat lah lil jingsi maring jenis mulgotun kang dianggurake
apa lapat elah la amala ora ana amal iku maujud laha keduwene lapat elah. Wa fidari utawi lafat fidari jarun kang ngejirake apa huruf fi wa majrurun lan kang dijirake apa lapat adari muta'alikun kang gumantung apa lapat fidari bimakdufin kelawan lapat kang dibuang iku kobarun dadi kobar muqaddamun kang didinginake. Dadi lapat fidari dadi kobar muqaddam. Wa rajulun utawi lapat rajulun iku muftadaun dadi muftada apa lapat rajulun muakorun kang diakhirake. Wa imro'atun utawi lapat imro'atun iku maktufun kang diatufake apa lapat imro'atun diatufake ala rajulin ing atase lapat rajulun. Fa in takarror mongko lamun bulan baleni apa lapat lah jaza mongko wenang apa ikmaluha ngamalake lapat lah wa ilgauha lan nganggurake lapat lah yakni ngersakake sapa Kiai Musonef ijada kolat ing dalem nalikane manjing apa lapat lah ala nakirotin ing atasi isim nakiro wa basarot lan tetemu apa lapat lah ha ing isim nakiro wa takarorot lan bulan baleni apa lapat lah jaza mongko wenang apa ikmaluha ngamalake lapat lah amalain kelawan koyok amali lapat in wa ilgauha lan nganggurake lapat lah fayakunu mongko ana apa malapat ba'daha kang ing dalem sakwise lapat lah iku mubtadaan dadi mubtada wa kobaron lan dadi kobar. Fa in sita mongko lamun ngersakake sapa sira kulta mongko ngucap sapa sira ing lapat la rajula fidari wala imro'ata. La rajula ora ana jenise wong lanang iku maujud iku fidari ing dalem omah wala imro'ata lan ora ana jenise wong wadon iku maujud bi fatki rajula kelawan kewaca fatkai lapat rajula wa imro'ata lan lapat imro'ata ala ikmalillah ing atase ngamalake lapat lah wa ja'ala lan dadekake apa kulun saben-saben salah sijine lapat min huma saking lapat rajula lan lapat imro'ata isman kali dadi isim laha keduwene lapat lah wa in sita lan lamun ngersakake sapa sira kulta mongko ngucap sapa sira ing lapat la rajulun fidari wala imro'atun. La rajulun ora ana utawi wong lanang iku fidari ing dalem omah wala imro'atun lan ora ana utawi wong wadon birofi rajulin kelawan rofa'i lapat rajulun wa imro'atun lan lapat imro'atun ala ilgoiha ing atase nganggurake lapat lah wa ja'ala lan dadekake apa malapat ba'daha kang tetep ing dalem sakwise lapat lah mubtadaan kali dadi mubtada wa fi hadainil misalaini lan iku tetep ing dalem iki conto loro aujuhun utawi piro-piro wajah kasiratun kang akeh madkuratun kang ditutur apa aujuhun kasiratun fil mutawalati ngene ya penak ya wa fi hadainil misalaini lan iku tetep ing dalem iki conto loro aujuhun utawi piro-piro wajah kasiratun kang akeh madkuratun kang ditutur apa aujuhun kasiratun fil mutawalati ing dalem piro-piro kitab kang dawa keterangane wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.